kok mandek mendok lewat belo karo gunung gagasan dulu mumpung iki gawe aku gayamu terus enggak ora ngomong karo kowe ora kaya ngomong pengganti aku lagi kowe timbalan omong sampe ingkang kaya panjenengane Gusti Durah Harjo waktu bersyukur tegese sak sasina kepareng rampung orang sujungku didereke karo anak tulang Raden Haryo Budran kaya ngopo rasaku sarang-sarang bareng terus paling penting kowe menakeh karo aku sebelum pungkasane nuwun sewu sampun titi wanti baju jangkep sewu dintenipun panjenenganipun almarhum Bapak Timbunan Harjo sebut pun nembung keparing Timbul Raharjo Sinengkuyung putra kekalih lan para keluarga Mlongso pas mangketi sewu dintene panjenengane Bapak Timbunan Harjo bakal diwonteni pahargyan gelar Purwo dilalase ditiji sing didhawuhi dalam wis buyah guyu resul tak ranting kaya ngene mengko karon kali iki iki separuh ya pokoknya separuh kayak pemerintah yang mentingkatkan bulu-bulu lagi mulanya kalau program bersahabat dorong aku lampu ya jangan kita yang gawe dari akhirnya lembur umbul cuma ngomong Gusti ngomong kawasan kepisan mungkin penjenengan ini Timbul Raharjo Sinengkuyung keluarga anggone Kang Kerso miturut berita sing tak apa tulis kejek muga-muga lulus raja lan sambikala sak pengarepe sak pembune Ibu Timbul Raharjo dikeparengake sehat lahir batin saya gedheke kesabarane saya sabar saya ikhlas amarga sak surute panjenengane Bapak Timbul Raharjo terus tak kira sapa wae ora mung Ibu Timbul nang kula pestani umum yen dipikir yo ora ngomong aku dhewe ya gambar iki sepulane Bapak Timbul Raharjo mung tekan omongane yen ngono yo untuk diputuske mergo pati iki jalma manungsa iki kapurba dening manungsa dadi aku lan kowe mung kali nampa lan aku lan ora kene gawe bondo ngomong iki arwahe panjenengane Bapak Timbul Raharjo keluputane diparingi aksana dene amal kesaenane tetapi dening Gusti padha diparingi papan ingkang langgeng papan ingkang mahanani ayem jenjeng lan tentrem sawapan dungane dibalekake ana jagat gumelar iki kanggo Ibu Timbul Raharjo ngomong putrane kekalih Ibu Timbul Raharjo diparingi sehat lahir batin saya gedhe kesabarane nggone ngomong putra kekalih senajan putra kekalih tak suwun kanthi sanget diparingi sehat lahir batin aja pegat diparingi rezeki nanging panjenengan ya saya gedhe bektine saya gedhe sungkeme marang panjenengan Ibu arep dipiyekno wae yang dulu jenenge Ibu nek dipikirke tak kira wis kabeh padha kaya apa
Apote dadi kaum ibu pasang itu niki aku lan kowe keparengake gelar kagungan sepuluh kanca-kanca paeking pradonga iki yo kancamu kabeh moho ning pernikahan ora tepuk aku ora tepuk tapi tangane tuku kok sesuai dengan pokok belajar itu aku kalau ngidul ning sarane ibu akan perkara Tiongkok nek wong kaya aku gampang bingung blabur dan besar sadar kowe ya kowe dogere aku kok iseno ibu barang bisa bergabung bisa butuhku semua ahli sekali ibu semua nanya cerita gitu lah ayo yuk omong kali pasang titik dan kalau ojo kakek kerjanya kalau kue tapi ini kalau anak itu sudah ngomong kayak orang begini orang itu mudah kalau tapi aku bisa sebagai untuk jodoh kita bisa jadi tenaga fisik nalar itu sebenarnya uang timur yang kain orang itu iya dulu kurang baik untuk ngatur kajian dunia renang kalau kurang kuno ini kalau kuno ini tak kira sengaja kalau kuno kalau pamret sok kami asofi kerja bulan bulan keturunan dunia maupun akan mulai mengenai keluaran kuno supaya bila kita contoh-contoh rasa melanen keluar sineman lambiure khas tinggalan nenek moyang cara Jawa nek lambiure terus jarine langsung jarine tenun itu kalau khas dedikasi wong Jawa untuk kalau saiki cilik iya barang-barang monggo sapa-sapa kepanjenengan aku suliran yang ayo pada itu jadi sama ngomong
Kahanan bisa lumaku barang aku dadi enteng barangannya dadi gampang regane padha-padha kaya gugur gunung bangun gugur terus punah
Raharjo sakadang kagiane lho aku karo kowe janji ngene iki aku seneng aku yo dipresani karo pupu nanti kalau donom karo itu pengen nom biar ngopo terus melaku surat kenceng kok lho opo yo titik itu ngopo kalau yang ditanya ini ayo ruko tindak dalam sibuk sopo tindak kok kalau gue nomor tipe yo ayo